proses pencarian ikan gabus. Ya. Nguluk iwak gabus iki, iwak dendeng. Iki karo pawange iwak gabus iki. Rasa nggo seser ambles iki, Pak. Sepat ya. Mbak lagi merebesan kok kayaknya kok. Masanya kayak Pak Iseng kayaknya gitu. Kayak Pak Iseng kayaknya gitu. Jadi yang kita senang kayaknya yuk. Ngomam kayak. Sing mak nilane? Iya. Wis urip solo iki. Sik ta. Pindahi to nilane solo iki. Pindahi sing ben sing kulon apik iki kalenane. Oleh pura dendeng ya? Ikan sepat siam. Iwak sepat esak menyake kok. Lagi ngarep ki ya, Boy. Ogel-ogel. Nila. Cek so gede wi. Mbok pindah to ya? Tak pindah kene kok. Diupek-upek terus wi ben kena iwak gabus. Iwak gendenge. Thank you.